Wasik coy. Bekso udah wiro mepur bawa no kali kese. Mantap coy. Oh. Dino minggu sing tak tunggu aku ing ajak ning kali biru. Iya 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 nganti lingsir srengenge ene ana kene aku nunggu kowe. Channelnya Manang Paragon. Aku meroleh juga ngingin jan mari ingin. Heeh. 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 Ngejuk melu keturu ketularan ngene. Nek dadi kok aku angel nambane. Heeh. Marem le nambane, Mas. Jan-jane kowe no. Bayuku kayak saya, yeay! Hai! Bersa mudawi remo! Iya, oh iya, oh iya, eh! Goyang gimana? Aduh enak banget ya.
hati kepingin ketemu Kalin Natiana tota parami mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lungo ninggalake aku koyo sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancen iki ora tresno mbok iya kondo kondo sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal godeli koyo ngene lelakonku piye nopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggal ne gawe kelo ati salawase mengendi kon kungoleki apa-apa kepingin ketemu Natiana tota parami mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu koe lungo ninggalne aku koyo sinendang atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok iya kondo kondo sing prasaja tresnani
Ya mas gue di cekal mas gue mas. Nanging badhek kados pundi yen kawula satremo nglampahi sakno sakno mung semene atur puji karya raharjo. Waduh jan remaja-remaja ya benar ini. Yang tiko yen tong anti digawe kuciwo sepan bayi manang paragon baten kula boten lilo yen tong anti mung di sio sio. Sesarengan bekso mudo wirama purbawana kali ini. Sripat, sripit,
Suwancine padha nindakake adan wis kumandhang wayah e sembahyang nate wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake ngagomo Joko kanthi istiqomah lan sinto maknina luwe sampurna yen berjamaah aduh dhuwur tenan iki lho salat saya ingat doke indah mungkar maghrib lanisa jangkape prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah Bye.
Lanjut do. Gubuk Kasemoro ya. Aduh do. Nyarone ya, pentembunge ya wis ana. Lagune apa-apa langsung nyaut. Wis waton diseret kok ya katut. Penyanyine bengok apa tututi ngono ki tegese kuwi sing kerja sama sing apik. Ora mirang-mirange penyanyi. Mitra kerja yang bagus. Heeh. Sesuk dienggo meneh iki. Ya sama so Mas nek kulino campur-campur ngene iki maksude lho. Iki nek campur bojo ya mah tambah. Tambah panas. Catetan sarone ati catetan luntur kaya merang ati kakindo kemana-mana aku kowe dadi karwo mergo lanang ning kubuk asmara. Kocok-kocok semuanya, terima kasih.
Ha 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 ha.